contoh ngilangake barang wajib mergo nguyak sunat. Contonipun makmum masbuk. Makmum masbuk niku makmum sing keri ora menangi takbiratul ikhrami imam, takbir sing pertamane imam. Lah teng mriku kadang imam pun mau surat, awak dhewe gek teko Allahu Akbar. Niku langsung awak ki mbak mau wajibi. Wajibi maca napa? Wajibi maca Al-Fatihah. Ora usah nganggo iftitah, ora usah nganggo a'udzubillahi minasyaitonir rajim, langsung bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sak tekane mboten kudu rampung nek jenengan langsung jikuk wajibi. Jikuk bismillah, yu Fatihah ora kudu rampung nek imam rukuk ade merukuk senajan kiamat derek rampung maos Fatihah. Ini nek jenengan kok dadak maca iftitah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, engko keri-keri maos Fatihah masih rampung, imam wis rukuk, jenengan kudu nyempurnake Fatihah. Padahal syarat makmum kudu maknut imam. Imam rukuk tetep kudu melu rukuk padahal durung rampung. Lah nek durung rampung otomatis dereng sempurna rakaate sing pertama. Nah ora sempurna njupuk nyarutang dengan akhire baleni nambahi malih. Ora ketung sak rakaat. Niku contoh ngoyak perkara sunat sampai menghilangkan perkara sing wajib, sampai ngilangi rakaat. Tadi itu contoh. Ingkang salajengipun masalah salat malih, salat tarawih. Salat tarawih niku lek maos lah biasane cepet. Cepet imam ni maca Fatihah mau cepet, mau surat cepet. Lah ki ambak maos Fatihah niku mboten sah ngentosi rampunge imam maca Fatihah. Terus imam maos Fatihah, awak dhewe nyusul kemawon maos Fatihah senajan to alon-alon. Mangke ketika imam dugi waladhdallin, ya mbak nerasake maos Fatihah misale makmum ge maca Fatihah sedugi ihdinas siratal mustaqim. Imam sampun waladhdallin ade jawab mawon amin. Lebar maca amin nerusake ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Niku maca amine makmum ngamini imam niku mboten batal